Aja cedhek-cedhek karo Gareng, ambune wengur kae. Ambune bathek, Pak. Mungkin nek aresikane. Ambune apa? Bathek. Heeh, ya ngono kuwi. Wong nek cedhek ya pancen ngono kuwi ambune. Gareng lek wis tuwa ngene iki biasane duwe penyakit lambung, Pak. Heeh, lambung komplit. Ababe ya rodok piye? Heeh, pancen ngono kuwi. Kuwi sejenis walit lah. Aku jane no apa ngempet, Pak, ket mau. Ngempet to. Lah ya tak sawang koyo kudu mutah ngono awakmu. Anu kok aku ki Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing duwe Gendut Niken Salindri wis dianti-anti karo para lenggah. Oke. Ya Nduk, Ken. Ayo. Cublak-cublak suweng men berdiri ngancani Pak D Gareng. Yuk, dados. Oke. Assalamualaikum Genduk Niken Salindri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapakku yang tercinta. Aduh, terima kasih Nduk. Sehat ya Nduk ya. Alhamdulillah pangestune, Pak. Rawuh jam piro ning daleme Niki Pak Marno? Jam pinten, Pak? 7:30 nggih. 7:30 nggih. Nggih, 7:30 alhamdulillah. Terus sing ngenteni iki lho Piyai Semono kabeh iki fan Niken Salindri ngono kuwi nggih. Niki tiyang sakmenten kean niki ngentosi kula to, Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kalih jenengan. Oh, dadi piyai mriki sing senengi disenengi kula kalih jenengan. Alhamdulillah. Lek mburine jenengan sing nyenengi mung maratuwane kalih anune tok niku besane. iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing diteni iki ora kowe karo Niken. Lah, Sing diteni iki sing ning jero kamar mandi iku lho. kok iso? Kok ora metu-metu diteni. Ha iya. Wong kok kowe jenenge banci radan kowe. Kok iso? Bareng Niken ngadeg kok aku ora diteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya toh. Cilik apa? Iki pernae putumu lho Pak De Gareng. Oh, Putu. apa ya? Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? Wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh, emang lek sampean kelahirane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lah ngono nyapa kok ngomong kesusu metu? Yen aku ki lahir saiki sing tak pek iki lho. Tuti. Ning nyapa? Tuti adi tamang. Lah nyapa? Lha wong pancen sing gelem karo aku gur kuwi tok. Iya. Lah tuti iso diinget kaya tewel adek ayo. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lho sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa umure. Heeh. Berarti dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatina wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasane urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean le wis pengalaman. Wis to. Kowe wiwit lahir urung dipakani uyah to. Ya wis. Lah iku kan cara bahasane ngono lho, Pak De. Bahasa-bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem ki kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir ndi? Lambo. Niken yo. Oh, ki cah iki sik enom ya. Lah sampean suwi ya lek duduhe. Kae lho, Pak Sumarno. Jare besan. Kuwi Pak Sumarno ki besane sampean. Dudu.
Lek sing besane iki sing sapa? Besanku jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apa-apane. Kuwi tok ha iki kowe ora ngerti. Kene iki kulture masyarakat kene nadyan apa tangga ning ngungkuli sedulur. Oh. Jare kae apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kae Oh. Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh Apa? kan legae ning kae baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan ini ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Ah. Nggih. Engko dikongkon jumeneng. Jumen. Lah ya Bapak Sumarno kok dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dinteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki niken tekone kapan kok beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti Syukuran. syukuran Pak Sumarno. Ah. Dikitan. Dikit Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek ngono lho. Ah, kowe Reng, kowe wong tuwa kudu iso jelasne Reng. Pak Sumarno Heeh. iki syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus Tetap. nikah. Eh, Pak Sumarno nikah. ora. Terus Diapake to, Mas? Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kuwi lak tewel ngawut nikene ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki, sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit. Gap. Pak Sumarno ki ora nek acarane bengi iki yo tasakuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe Sina Widodo ora gabus. Gabut. Sing ngomong gabus ki ya sapa? jampeng kupinge ora. Lah aku krungu gabus kok. Ora. Kuping kok sumbing. Nah, Ik Sing sumbing iki bibir. lha mosok bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Pak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Nah, Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah iya kok Pak Sumarno ki bingung leh ngentekne duite kakean didom-domne ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah Betul. kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai tapi kebahagiaan. Oh, sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran mata lan Ati. ati. Heeh. Ngono. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. nah bener bener. Muga-muga rezekine saya akeh, Amin. panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih Pak. Amin. Aku karo kowe ya Ken ya. Nggih Pak, Nggih, matur nggih. sembah nuwun. Wayang kulit ora nganggo gareng udah deres. Ora apa-apa aku iso nerangne kok. Loh, lha Kadang sempake dikene genteng iso. Weh, Lah, kuwi ilmu lho. ora terang dirubung laler ya. Ngece. kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Rama. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sinom Widodo ugi rawuh. Waduh, nun sewu lho Pak. Pak Lurah, Pak Camat, kula namung matur. Pak anu Sumarnono namung masyarakat sampun nanggap lho Pak. Kok panjenengan lurah kali camat kok dereng. Lah iya. Ngono kok ra isin to, Pak? Sampeyan iki kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak Camat karo Pak Lurah iki piye to? Kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Ngelingke. Oh, lah tak kira sampean mau nyeneni aku yo Ora nyeneni Ini apa aku cah cilik ya los. Kowe ora urusan dhewe. Nikan lak ora ngerti. Aku Desa kan kene lho. Ikan desa kene Sinom Widodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah ngono ora ndang-nanggap, Pak. Jane bersih desa nanggapne kamu diketek apa piye? Oke. Napa, Dok? Kowe kok iso ngopo ta? Ki Dok. Wah, ajeng diparingi sinten iki? Oh, mosok Jenengan apa kula?
sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. Iki kurang siji kan. Iki dicangkek sisan. Iki. Lah terus apa anggite aku arep minggat Pak piye kok? Wong kayak bonikane tiba. Oh ya, foto nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Ngono kuwi, nggih. Pak De tulung gawake miku ya, Pak De. Mbae ya manut karo putune. Ora niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih. Nggih. Pun sampun matur nuwun. Ha nggih. Wah luar biasa nggih. Sinden kok ora tau entuk ngono kuwi nyapa. Entuk sesuk. Mbok duwe kanca ngono gayane dikeki ngono lho apa piye ngono. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa kuwi Mari Kangen? Oh nggih nate. Jebul kan nate. Nggih lah, nate. kuwi iki pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh nggih Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sinom Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah apa pripun, Pak? Rawuh nggih. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau? Ah nika dadah. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Marane kulinamu kepethuk taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Mari Kangen rumiyin, monggo Mas. Diaturake genduk niken. Yo, saking bunangipun. Yo.
Piyayi mriki menika Mas Gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Leres. Niku ning ambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niku lak beragam. Majemuk enten sing alusan, enten sing geradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres boten damel kuciwa. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang kepareng rawuh semanten kathahipun para jabating kadipaten mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah sedaya kepareng estreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adi sepuh para kiai alim ulama ingkang kepareng rawuh ngoten niku. Amin nggih. Dadi warata tanpa sela ibaratipun sedaya diaturi hiburan Mas. Inggih mila saking menika. Tur nggih dicucukke ngundang niken iki ora cucuk. Mung yen trimo brutu wae ora enak cucuk. Maksudnya piye kuwi? Tegese digunakake sebagaimana mestinya. Nggih. Tegese dimanfaatke utawa kebisanmu ditokke. Oh iya benar. Leres beli. Lah iki diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake tembang mari kangen. Ngersakake ayang-ayang lho. Lah nggih. Niki pamundhutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Nasuka selaku kami tua wonten ing mriki. Ayang-ayang. Nggih. Sampeyan ngerti lagu ayang-ayang? Ayang-ayangan kerep aku. Udu anyang-anyangen. Lah apa ayang-ayang? Ayang-ayang. Ora. Wih lagu zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Oh, ngono. Iya, kamu harus tahu. Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan kudu apal lagu-lagu. Aku ngapake lagu-lagu kok malah ora lucu. Lah nyapa? Wong dagelan kok iso nyanyi. Lah kan tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki wektu iki lagi wedi nyanyi. Lah nyapa? Mergo saiki lagi tutup. Wah iya. Aku bab ngono ki ora perlu digagas wis karep ben ngono. Awake dhewe sing penting berkarya ngoten niku. Nggih, ngoten niku. Diaturake ya, Nduk ya. Nggih, Pak. Karep gamelan iki. Nggih, mumpung kanca-kanca madang. masyarakat Cengklik
dadine Neh aku malu ngomong neh. dadine Ayo dong. Luar biasa elo tenan. Rene nduk, rene. Masalah. Iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek rasa ngelapi bapake ora marem. Ya, kaya ngene. Golek dhuwit nduk ge awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo gareng, ambune wengur kae. Ambune bathek, Pak. Mungkin nek arep aneh. Ambune apa? Bathek. Heeh, ya ngono kuwi. Wong nek cedhek ya pancen ngono kuwi Oh, ambune. garane lek wis tuwa ngene iki biasane duwe penyakit lambung, Pak. Heeh, lambung Makane komplit. ababe ya rada piye. Heeh, pancen ngono kuwi. Wis sejenis walit lah. Aku kuwi. jane no apa ngempet, Pak, ket Ngempet to. Lah ya tak sawang koyo kudu mutah ngono awakmu. Heeh. anu kok aku ki jumbleng kok. Kowe anu aku ya kemringet tok, Mas. Hah? Aku ya kemringet. Tak lapane remu kene, ndang. Iki dagangan, iki dagangan. Dagangan Ayo. arep dirusak. Ah iya luar biasa. Bocah iki pancen multi talenta. Kowe anggere gelem karo aku tak kei sepeda motor ji. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho, Wi lho kunci omah. lah iya iki kuncine sapa keri iki? Sing ketalan kunci griya niki. Omahku kuwi, kunciku. Apa? Kuwi kunciku kuwi. Kowe kos lho aku kunci barang. Iki kunci sing kecalan Kecalan kunci sinten? griya niki sinten nggih di? Ah, Betok Yang kehilangan kunci. Pak Kari nggih. Nggih, sing kehilangan kunci mohon untuk di samping panggung sebelah kiri. Nggih. Dipastikan nggih, Pak. Pak Tiang Kari, nggih. ingkang ngasta Pak Kari. Nggih Kari niki. Kari niki. Asmane Pak Kari Lah iya Kari niki. iki. Nggih, jenengan istirahat sik Oh, iya. nyusun kekuatan mergo sik bacutan. Genti artise Madangkara genti Lah iya ditampilke. ngopo iki ketolungguh tok iki. Ora, ono nggone dhewe. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Delok-delok penyanyimu di sidenmu di to. Kene Iki, ayo. iki. Ah, coba Nang kaya teko apa. nduk sayang. Kene sayang. Mergo piyayi kene iki sangat kondusif, sangat rukun, sangat sinamadan daya dinayan, yen kerja bakti semua pasti akan tampil untuk bergantian rat untuk bersama memajukan jangklik Sinom Widodari. Maju papat papat diulang maju papat papat diulang utangake mesti endalan bumi lebis kontol baris lebis kontol baris Olopis untuk baris, olopis untuk ora ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman persatuan utawa gaman kerukunan Mas Nggih Gareng. Mas leres. Tanpa kerukunan Sinom Widodo mboten kados kaya ngeten niki. Nggih, dawuh leres. Nah, niki pun jumeneng lari kalih Birgita kalih jenengmu sapa, Nduk? Winong, Pak. Sapa? Winong. Jenengmu. Winong. Oh, Mae Winong. Enggak, namanya Winong asli real. Winong. Iya. Winong iki kene jeneng desa. Iya, tapi emang desa namanya Winong tuh banyak, makanya namaku Winong. Dadi desa-desa kuwi ki dhisik ki anu, kaya ngono nenek moyange kuwi mbahku dhisik. Kowe omong apa? Loh, tenanan, desa-desa jenenge Winong kuwi sing mangestoni aku. Oh, simbahmu. Enggak, bercanda. Kaya anu nijuk. Ya, Asli Winong. namanya Winong. Winong kalih Birgita. Iya. Nggih, iki mau gugur gulung wis. Pripun? Iya. Lah iki kok nyanyi apa? Urung iki mau supote nggih jumeneng ngono kuwi lho. gugur Iya. gulung Heeh, ngono kuwi. Dadi loro-loro gawe karo minangkane pamundhut ya karo tetembangan. ngono Nggih, kuwi. nggih leres-leres. Nggih, luar Ngiras-ngirus. Nggih. Nggih, nggih. Birgita pun rampung anggone
toto-toto. Tata-tata. Tur sinden sakniki niku nom-nom cantik-cantik suarane apik-apik nggih Pak Gareng. Nom-nom apik-apik tur pinter-pinter kabeh. Ya tegese pinter ki pendidikane kelasnya tinggi semua. Leres. Dadi ora kena disepelekke dipandang sebelah mata apalagi dilecehkan. Jangan betul. sampai seniman sekarang sudah punya grade atau drap atau kedudukan yang tinggi. Leres nggih. Iki pun pokoke tak bilani dijogo ya. Iya, terima kasih. Nggih. Supaya tetap lestari kerukunane warga masyarakat ing Cengklik lan ugi Sinamwidodo dipun pandegani kalian Bapak Sumarno, Pak Lurah, Pak Camat mila ngaturake lestari ya ngono kuwi. Tak goleke dalan Iya. panjenengan. Iya. Iya, ini nggak ada pamundutan gitu toh Pak, kayak apa gitu? Apa? Nggak ada. Apa? Nggak ada pamundutan apa gitu? Atau Pak Sumarno ya? Pak Sumarno sing ngersake Iya. lagune sing mat-matan termasuk iki mau Lestari. Gugur gunung. Gugur gunung. Oh Sing iya. Nyamat. nyamat ki mau lah. Mari kangen Ning nggih. diselang-selingi karo model lagu saiki. Oh. Lestantun ki lah lagu saiki to. Aja dibasakne, lestari ya lestari ya lestantun. Aku Guru Dwijo. Waduh, Pari ya lestantun. Nggak boleh lek judul tuh ya lestari ya lestari. Ya karemu aku Dwijo Waranggono apa Pranatacara kok. Monggo dipun aturaken Oke. Lestari dados Madangkara. Oke, yo.
Bisa ngikuti ta Pak Gareng? Iki suwan apa meneh. Aku tak jogeti mari sing ngendang karo sing bedhok ki ora ngene. Dan iku tak deder. Mula jenengan pas prei ora tanggapan nek dalang live streaming iki dipirsani. Wo garapane ngene iki. Kowe nukoke kuota apa piye? Ora. Rahino bang wis rahino srengenge ngene muncul muncul muncul
akhir wengi tan kendhat bebaya mamala tan kinaya ngapa bebendu pepeteng tan kena inira bang wetan bang wetan sempurata Oh iya ta. Perkembanganmu iki tak ikuti po. Ah, syukur ta syukur. Yo kadang wis ngikuti terus ki yo jan terus. Nah. Lah ora kurang sok tanggal 20 yo gabung meneh Dik yo. Nggih Mas. Pun. Ora perlu doyak. Nggih. Sing baku lumadi. Nggih Pak Gareng. Lah menika malih Bapak Sumarno ugi ngersakaken ngudang dumateng para putra-putra lan ugi para nem-neman ing wewengkon Cengklik ing wewengkon Sinamidada mriki supados dados putra Nusantara ingkang bener-bener piguna tumraping keluarga, agama, budaya lan negara. Lah niki remen niki lagu berisi kula nikmati kok. Nggih. Putra Nuswantara. Putra Nuswantara ingkang asta sinten? Nyuwun pambiyantu dumateng Mbak Lia Sundari. Wah cocok. Pun bakune. Kula ajeng menikmati. Nggih, menikmati mawon. Lenggah mawon Mbak Lia ampun jumeneng nggih. Roh mak menyat ngono ae. Siap. Iya. Semengelangku lek munggah ning ndur gendeng dhek iki lho ayo. Putra Nuswantara, ya Mbak. Anakku sing ayu dhewe bisa pinter sekolahe
matur sembah nuwun. Matur nuwun Mbak Lia. Nggih. Wah. Wah, jan Bupatmi iki jan. Bupatmi. Malah kaya bunga tirah yen kuwi. Malah nggih. Nggih. Pancen nika pancen khusus nggo mat-matan. Leres nggih. Mbak Lia. Nggih. Angelina kae. Nggih. Mila saking menika nuwun sewu sampun ngantos sedaya lagu-lagu dipun suntak wonten ing limbukan Pak Degareng. Kersanipun niki ngibarate wong mangan ki yen kuwareken malah mbesesek tenggen weteng. Dasare jenengan kalih genduk niken niki alhamdulillah kersa ngenteni nganti tekan goro-goro. Nggih siap Mas, siap. Niki Tur Piyayi Pati menika kejaba remen kalian lagon lucon ning ya lakone mboten ditinggal kok Pak Degareng. leres kabeh dipun penggalih sedaya. Inggih, mila kepareng saking. kula istirahat rumiyin. Nggih, monggo Mang ngopi-ngopi riyen mriku. Nggih. Ya nduk nerakit bebarengan tumuruning Kalimasada muga dadi srana ijabah lan barokah tumrap keluarga ageng Bapak Sumarno. Ayo amin ya rabbal alamin nerakit bebarengan. Langening kalang janak gelar pandamun sardinon mentiyung kaya gawe payung weh Prabawa adem ingkang mapan wonten ing dusun Widara Kandhang anane mung ayom ayem tentrem jenjem permanem karana para kawula manunggal sedya nunggal basa nunggal bangsa nunggal negara anane mung sayuk rukun samat sinamat dan daya dinayan karana den pandegani dening Sang Kakrasana ingkang rinten dalu tansah kula wentah para kawula nalika ing mangke Sang Kakrasana lenggah wonten ing pendhapa kademangan animbal ingkang rayi Sang Narayana miwah ingkang rayi mijil pawestri nenggih lara ireng ya Bratajaya
datan kantun nenggih Sang Udawa ki sampun sumewa mangkono gya kawijil pangandikane mecah dumateng sepine kang swasana ing Widara Kandhang tinon ler kakung nang surem sorate tan padhang Arum arum lumrang kang sekar kadung yang Sri Kadhing prarengganing taman sari bermorong ing sepmadune brengengeng pindha pujining Brahmana sasanti jaya jaya Narayana para kaketi prayogakna anggonmu lungguh nun inggih Kakang Mas Kakrasana mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas ya ndak tampa gawe bombonging rasa Bratajaya dipenakne anggonmu lungguh ya Kakang Kakrasana ora kurang prayoga anggonku sebo Kakang Udawa diprayogakake ya Kakrasana ora kurang prayoga anggenku teka tah apa to darunane ripalungguhan iki mligine kowe Narayana kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake yektine ana bab wigati ingkang bakal tak babar magepokan kelawan kabar kang wis sumebar pawarta sing wis rata ana kawula Widara Kandhang kene sing ora gelem disebutake sapa ta jenenge matur marang Kakrasana sing sing wigati tingkah laku tindak tanduk solah sloga lan munamuni tumrape Narayana kuwi
mrucut saka gendongan luput saka ngembanan. Mongko saksedane Bapa Demang Sagopa Kakrasana sing dipercaya minangka pangarepe ana ing Widara Kandhang kene sing tegese aku duwe kewajiban nata marang kabeh para kawula Widara Kandhang supaya tansah tumindak becik hanjok marang rahayu, hanjok marang widada lan wilujeng. Aja nganti tumindak lan pakartine wong Widara Kandhang nabrak saka aturane agama, milar saka pranataning negara. Kaget rasane atiku bareng aku nampa kabar jare Narayana Ripalungguhan iki wis minger kiblate. Narayana wis minger kiblate manut kabar sing ndak tampa. Kowe Ripalungguhan iki wis wani nindakake molimo. Madat madon minum main maling jare wis